ilahing Bung ilahing Awigna Wastu Purnama Sidam Awigna Wastu silat mring iwang jagat karo musiran tondo kawe sisaning bisono sono sinawurang klopo estemasil stantun lampahing Buddha jinatur tutur katelo tulo-tulat merilap den Baradya Bener sita ngumpama paramene Skara Karnagya tuming jaman Purwa. Wene sutra ingkang dinama-dama pinardi tameng lelata mangke tekap wasanane Gupita tawun renggeng pralambang matumpa-tumpa marang panggeng panggung sang muring kota. Purwakaning carita linarik runtuting basa dongeng kunung musrasa linaras saya karaos mula jare ora ngrasa ani uring diri rasa rumangsa rumangsane lir jalma ngilu kaca jare wis sinakuk caing carita raga wis gumilar jroning pakliran yo kang sejati hampir sari paglaran ringgit Purwa Surya Candra Darum Yang Kartika kinurpa kudrat ingkang kawasa sari ratri anggit ribawana ora ing tenging dosina gilir gumanti datanpa kembuh Teman dadi petangane dina sasi warasi windu kang sarta abad. Terukulan Takartu pangarep wis nirambun Jawa pating Rembyah. Dadi apa padhanging kutu-kutu alang atoga, buron-buron yang burontoya. Dadi apa pranan kang tanpa icalan. Jalma manungsa tinitah priya wanita, spono-pono anut golonganing bangsa dewi-dewi. Kadang-kadang kari punita ingkang kaya padi dosa Purwa eka marang Sawijati linuwih dosa 10 Purwa marang wiwitan. Senadyan karah titahing dewa ingkang sinangga ing Pradiwi kinasonganing apasa kinapiting samudra rajak samyanggana raras. Nanging dalan kadhe ingkang gedhe ing dalu samangke. Yekti ingkang sinebat gumelaring negari Ngamarta, ya negari Ngendrapasta, ya ing Batana Kawarsa, ya ing Cintakapura. Apatesa kinarya kandha saratri mangke awit ngupuh negari 100 sarantuk kalih nadyan sewutan jangkep sadosa gemah ripah luh jinawi kerta tata turaharja tur dasar para kawulane sedaya samya sayek saeku kapti akraya luhuring nusa bangsa lan negari tu negari Ngendraprasta kena winastan negara ingkang gedhe obore padhang jagate dhuwur kukusi jero tancepe adoh marang kuncarane pramila datana memukal lamun ngenguwung tejane ngambar rumpun taping nagri lah sirentawa ingkang jumeneng nata hambek bau dendha Anyaprawati yekti jejuluk Maha Prabu Puntadewa ya Prabu Yudhistira ya Prabu Darmakusuma ya Darma Wangsa, ya Sang Dwija Kangka, ya Sang Ajata Satru. Nalika ingkang bebuti bawa laksana tur hambek angayomi dharma, angayomi agami suci, angayomi para kawula kang sami angreksa raharjaning nagri, tuwin angayomi dhateng aing sapadha-padha, hanggung hangaosi dhateng asanes. Jumeneng sang nata-nyata saking setya bektinipun para kadang Pandhawa ingkang ngembat ingring praja. Kapunggal semanten kawibawaning praja awit lamun to ginunggung nadyan saratri tarana pedhote nujuri sajuga sang nata kepareng miyos tinangkil mungguing sitinggil pinaturata kadhep dening para kadang ngaglahyah prait nengkewuh tuh menika wisanipun satriya ing Jodipati kasih Raden Werkudara ya Raden Bratasena dene ingkang lenggah mabuka amari galuh muka lir konjem Bantala tuh menika wisanipun sang pamadya Satria ing Madukara kasih Raden Arjuna, ya Raden Janaka, ya Raden Permadi. Dalan kantun piswanipun satria kembar kemanikan nggih Raden Nakula saha Raden Sadewa. Dene ingkang pinangka tetindhing para wadya. Warangka dalem patih. Handakawana kasambet piswanipun para mantri bupati, nayakaning praja. Ambar amblabar panyaya samudra datanpa tebi
maneka busananing para wadya tinon kadipan jraing puspita. Nalika semanten kaget kadura wekasan nampi rawuhnya ingkang raka ing nata Ndwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Ingkang kadherekaken dening Raden Haryosetyaki kepareng lenggah jajar lan sang nata. Pramila daya dene acarane dadi mangkon pangodas waraning ngira ngantering kawedharing lisan. Sri Tinon neng pasewakan
busana maneka warna Jebak puspiteng udana miang panjerah sarwara ranggeng manik loro narawata ana obro prabanyo kang mirat kanyaring reja liwaran lereki lat sisiring dadit wimbuh kakanda mrih minggir katiuping samirana mandra sawaran mangambar kungas ngepeki jroning pasewakan tandya duh iwang murbing rat mugi ambabarana pepajar duh jimat pepunden kula ing madya pada prapting delahan Koko Prabu Ndwarawati dereng dangu rawuh paduka sasampunipun lenggah kanthi prayogi kepareng ori paduka ngaturaken pambagya panakrami tuwin sumungkeming pangabekti kula mugi kunjuk wonten sandhap pepadanipun njeng Koko Prabu Ndwarawati. Koko Prabu Ndwarawati ngimang sukma jagat majoli nuwih nggih Yai nggih
Sakalangkung kacadhong kanthi hasta kekalih kapetelaken wonten ing pranaja kacananging puncaking weni. Paring pambagyanipun Nyai Prabu ingkang rumentah dhateng Rongkeng Ndwarawati lan inggih pamujinipun Nyai Puntawa kasembuh pangayomaning Hyang Agung. Lulus raharja praptanipun ingkang raka boten manggih alangan setunggal menapa. Kejawi saking menika astutinipun ingkang raka sayugi katurun ten ngarsanipun Yai Samyaji. Gurawalaning panampi kula paring pangestawanipun Kowo Prabu sanget kula pundi saengga jimat paripih samangke mugi kaskecak nuanggenipun pinarak lenggah Kowo Prabu. Inggih Yai, inggih. Sampun boten kirang prayogi. Wah. Kresna kakangku. Sarawuhmu aku ngaturke basaku lan bektiku katur kersane njlidheng Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Nyai Werkudara ngaturake pangabekti banget ndak tampa karya bombong penggalipun Kakang. Pangestunipun Kakang bae tumrap marang Si Adi Werkudara. Yo. Ndak pundi dadi jimat. Nadyan kula semanten ugi Kowo Prabu ing Ndwarawati. Rawuh paduka keparengipun Arjuna ngaturaken sumungkeming pangabekti. Kadangipun Kakang Dimas Janaka banget tak tampa ndayanana teguh kayuananing pun Kakang. Astutinipun Kakang wae gage tampanana Yai Arjuna. Nuwun kapundi wonten mestaka mugi dadi jimat paripih. Nadyan ingkang kembar rawuh paduka Kowo Prabu ing Ndwarawati ngaturaken pangabekti Kowo Prabu Yai kembar wis ndak tampa ndadekke gembiraning manah. Kowo Prabu prasasat negari Ngamarta kadidine kajugrukan Wukirsari kablebat samudra madu. Inggih awit rawuhipun Kowo Prabu. Krana nalika Kowo Prabu dereng rawuh anggen kula ngentosi rawuhipun Kowo Prabu pepindhanipun kadidine ngentosi kumambanging sila Kresna sileming baeta gabus. Nanging sasampunipun Kowo Prabu rawuh minangkaning menapa ingkang dados panyuwun kula. Biar padang trawangan kadidene lumampah wanci panglong kepapak obor sewu. Krana saking pandugi kula inggih namung Kowo Prabu ingkang kedugi saged pinangka dados kawidamar pepetenging manah kula. Ingkang menika kejawi ngaturaken gunging para ingkang tanpa upami. Nanging ugi nyuwun gunging samudra pangaksami dene rawuhipun Kowo Prabu sanget-sanget kula pondhongi mangarsa Kowo Prabu ing Ndwarawati. Jagat pangestu para payah Bathara jagat inggih Yai, inggih. Senadyan ingkang raka ing Ndwarawati diagung pangaksaminipun Yai Prabu, mbok bilih semurandat bilih anggen kula minangkani menapa ingkang dados pamundhutipun Yai Prabu. Bawanipun ing mangke ingkang raka sampun minangkani pamundhutipun Yai Prabu pramila lajeng cumadung dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi? Dene Yai Prabu kepareng miji dhateng ingkang raka Ndwarawati mbok bilih saged kawedharing kathah sae lajeng kula aturi mbabaraken nanging mbok bilih menika kanggep wadi. Monggo to. Kula dherekaken manjinging bangsal rembagan catur netra kaliyan ingkang raka Ndwarawati. Ingkang raka sampun sumedya nilingaken karo manglungaken jangga murih turwaca anggen kula nampi sabdanipun Yai Prabu Samyaji. Kowo Prabu waleh-waleh menapa ingkang dadosaken ribeting manah ingkang rai sekadang. Kejawi namung Kakang Semar Badrana ingkang kadempel. Caos atur bilih Kakang Semar sampun sawetawis setunggal condra etang kalenggan mangke boten seba caos wonten negari Ngamarta. Kowo Prabu inggih perkawis Kakang Semar boten seba caos menika ingkang lajeng nuwuhaken pitakenan sejatosipun wonten menapa Kakang Semar menika
saumpami Kakang Semar menika kagol kagelan ninggalih nanging lajeng menapa ingkang jalari menapa inggih pun putus kadang ingkang sampun damel cuaning manah menika Kuku Prabu ingkang dadosaken petenging manah Kuku Prabu kepareng lajeng paring sabda tumuk mrih pajaring lampahan menika Kuku Prabu ing Ndorowati Anjra ingkang puspita rum kasiliring samira nomre Sekar kadung ngas kadanyo maweh raras retnaning driya Maksudmu jagat mangadya linuwih Yai. Sampeyan sampun boten badhe karempit menapa ingkang dados sabdanipun Yai Samiaji. Menapa ingkang dados sabdanipun Yai Samiaji sampun kula tampi kanthi terwaca Yai. Bilih Yai Prabu Kalenggan menika ngrembak babagan Kakang Semar. Menika tumrap ingkang raka malah kepasan yuga katujuh nginu. Tegesipun menika malah ngleresi. Menapa darunanipun mekaten Kuku Prabu? Inggih, jalaran sejatosipun praptanipun ingkang raka ing Ndorowati wonten ing negari Ngamarta menika kejawi minangkani pamundhutipun Yai Prabu nanging ugi badhe caos pawarta babagan Kakang Semar menika. Marandening mangke jebul Yai Samiaji malah sampun angemah-emahe rembak inggih babagan kawontenanipun Kakang Semar menika. Lah menika kula lan Yai Prabu bebasanipun tumboleh tutup inggih. Lajeng keparenga paring dawuh Kuku Prabu badhe paring pawarta. Menika perkawis menapa Kuku Prabu? Inggih perkawis kawontenanipun Semar menika. Yai estunipun ingkang raka sampun mireng pawarta yen Kalenggahan menika Semar badhe mbangun kayangan. Sepisan malih Semar badhe mbangun kayangan. Lah menika mbok menawi nggih perkawis menika ingkang jalari Kakang Semar sawetawis mboten seba caos wonten negari Ngamarta. Pramila sareng kula tampi nawala saking Yai Prabu supados enggal prapta wonten negari Ngamarta. Mila lajeng kula gelak lampah kula daya-daya enggal saged wewarta kalian Yai Prabu. Wah. Kresna kakangku. Aku sumela atur, aku tak takon. Semar kok bakal bangun kayangan. Kuwi sing tok karepke kepiye? Lah ya kuwi Werkudara. Pun Kakang dhewe nganti tekan saiki isih tuwuh tandha pitakonan. Semar kok bakal bangun kayangan ki sing dikarepke Semar ki kepiye? Umpama to bangun kayangan. Banjur kayangan endi sing bakal dibangun? Merga kayangan kuwi werna-werna. Mongko kayangan kuwi papane para dewa tur manggone ya raning Marcapada.
Umpamane Semar bakal bangun kayangan tenan. Yen manut wawasane pengendikane Kresna kakangku, kuwi bener apa salah? Yen pun Kakang pekartine Semar kang kaya mengkono mau genah yen to luput. Kok Kresna kakangku iso ngluputke? Dasare apa? Werkudara, piye? Pun Kakang wis ngendika ing ngarep yen kayangan kuwi papane para dewa, tur ya wis duwe jeneng dhewe-dhewe. Umpamane kayangan Suralaya ya kayangan Jonggring Saluka, kayangan Kaendran, kayangan Wuntara Segara, kayangan Suduk Pangudal-udal lan sapanunggalane. Mulayan Semar bakal bangun kayangan kuwi tak anggap luput gedhe Werkudara. Lupute kon ngendi? Lupute merga Semar wani nyahak wewenange ratu-ratune para dewa ing kayangan ya kuwi Pukulan Sambang Jagat Girinata. Dadi umpama bangun kudune sing menang bangun ya Pukulan Bathara Guru, dudu Semar. Merga Semar mapane ana Marcapada. Kuwi rak merga mung panemune Kresna kakangku wae. Mula tak jaluk perkara iki ditelusur luwih dhisik. Aja grusah-grusuh, mundhak ke seluruh dalan buntu. Lan aja nganti awake dhewe malah dadi klora-kleru karo Semar. Ya nek sing dikarepke Semar bakal bangun kayangan kuwi kaya sing dikarepe Kresna kakangku. Nek dudu, mula perkara iki awake dhewe kudu bertitis. Lan yen pancen ancas lan kegayaane Semar kuwi tumuju marang kautaman kang migunani kanggo bebrayan gung. Wah, awake dhewe kudu sabiyantu marang Semar. Ngelingono yen labuhane Semar karo awake dhewe wis nganti ora iso diatung maneh. Lho, kok malah dibantu piye to Werkudara? Semar ki bakal mbangun kayangan kuwi genah yen luput kok malah arep dibantu ki kepiye? Durung kaluan luput. Wong kuwi aja gampang nibake Cubriya. Kudu ditelusur luwih dhisik. Wah, yen pancen Semar ancase becik, kudu dibantu sawutuhe. Ya wis sak karepmu. Mengko buktekke wae Werkudara. Yai Sami Aji. Paduka sampun mireng piyambak bilih yen Kakang Semar badhe mbangun kayangan menika ateges Semar sampun nyahak wewenangipun para dewa. Cetha yen lekasipun Semar menika lepat cetha. Kangge titikan mawon, Semar samenika sampun ngewahi-wahi adat, malah sampun boten seba caos malih. Pramila babakan menika Yai Prabu kedah ingkang praitna lan waspada. Sampun ngantos kasempya dhateng dosanipun Semar Badranaya, Yai Sami Aji. Sigra-sigra yen Pramana kanca sigra ngraketa nawang sesangka. Koyang lenggahing Sri Nalendra ambek marwa sing sang katriku mulung mangrempak katriku mulung mangrempaing wadya rada kura reka kiri-kiri Eco dene Rasamya Imbal Wacana ginemraras ginandarasa nanging pangedikaning Natundara ingkang wekasan akarya legek jroning Riyanata ing Amarta satema pasewakan dedhep tidem tanana ingkang nyabawa kocap kesaru geger wase banjawi pihak ngarsa tangkeping nguri sakti pisuwanipun utusan saking Karang Kadempel nenggih Ki Lurah Petruk Kantong Bolong
Miyas agung para ingkang sumewen dasaken horenging pasakan kanca ana wong edan munggah ana wong edan munggah ya jaluk dalan Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bali lumut ambek kanggeng awita dedenjeng-denjengan Petruk kanthong bolong iki slamet tekamono negara Ngamarta iki slamet suwun kula wonten ngersa paduka nuwun Prabu Puntadewa slamet mboten manggih alangan suwiji napa
Bekti kula katur nggih, Den. Mandek noling gaya. Petruk ngaturake bekti tak tampa. Pangestuku wae tampanono Petruk. Nggih. Kula pun didadosaken jimat paripin dayana ing kasantosan mugi ndayana ing kasantosan. Ndara Werkudara bekti kula, Den. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampanono. Sangat kula pun didadosaken jimat paripin dayana ing kasantosan. Ndara Janaka bekti kula katur nggih, Ndara. Den bekti kula katur ndak ra sopan kok nek nganggo tangan mburi terus. Ya Petruk. Pangestuku wae tampanono nggih. Sangat dadosaken jimat paripe. Dayana ning kasantosan. Ndara kula, ndara kembar kemanikan. Ndara Nekula, ndara Sedewa. Bekti kula katur, Den. Ya Petruk tak tampa, ya Petruk tak tampa pangestuku wae tampanono, pangestuku tampanono Petruk. Nggih. Sangat matur nuwun. Mugi dados jimat paripin dayana ing kasantosan, mugi dados jimat paripin dayana ing kasantosan. Sinuwun Prabu Kesnra anu Kresna kula anu apa bekti kula katur nggih sinuwun. Ya Petruk tak tampa pangestuku wae tampanono. Nggih, santen kula pundi dadosaken jimat paripin dayana ing kasantosan. Ndara Setyaki bekti kula nggih, Den. Ya Petruk. Pangestuku wae tampanono nggih. Sangat dadosaken jimat paripin dayana ing kasantosan. Ora kok kabeh dayana ing kasantosan ben saya sentosa. Saya rasa. Iya. Nggih. Kula niku bar tabrakan ning malah saya rasa. Iya Petruk mangkono. Nggih, mekaten. Nggih namung ngabari kemawon mbok menawi enten sumbangan. Ya Petruk mengko tak sangoni beres. Yes, sukses. Petruk wonten dawuh. Esmusu mengko pengawak Bajrabayana wigati apa? Tumuli matura Petruk kanthung bolong. Nggih. Awit pasang kaliman tapi pirang-pirang lodoni dumawaing tawang tuwang. Kebareng matur mbok bilih wonten lepat anggen kula matur samangke. Panjenengan kula caosi pangapura. Lho. Kosek lehmu matur ki kepiye Petruk? Lho, lha pripun? Kuwalik. Wah, kuwalik pripun? Lah sing leres niku pripun? Kudune rak yen kula lepat nyuwun pangapunten. Ah inggih tiba padha-padha ngaten. Niki anu kok namung intermezzo. Pun. Gampangane nggih. Nyuwun pangapunten waleh-waleh menapa. Waleh-waleh menapa sinuwun. Suwan kula menika sejatosipun dipun kengken Kakekne Semar. Dene aturipun Kakekne Semar nuwun sewu. Saderengipun badhe kula tirakaken murih sampun ngantos wonten tembung sudaning titipan miwah undhaking pawarta. Mengku karepi tembungmu kuwi Petruk. Inggih. Margi racak ingkang wonten menika malah undhaking pawarta sudaning titipan undhaking pawarta. Undhaking pawarta sudaning titipan undhaking. Waduh, oleh ku maca buku mau piye? Wah, sak kelingane wae. Ora masalah. Nyuwun pangapunten nggih. Iya Petruk ora dadi apa. Undhak ing pawarta sudaning titipan undhak ing pawarta. Waduh. Pun niki umpaminipun ler dusun menika wonten sawer ingkang agengipun namung sak jempoling suku. Nanging sareng dumugi wonten kidul dusun
sampun wonten kabar ana ula gedene sak lengen. Dumugi dusun kidul dhewe kabare ana ula sing gedene sak kempol. Dados kabar wau saking wiwitan dumugi pungkasan boten cocok kalian kawontenan sak lugunipun. Ngaten. Sampai sini paham? Yo Petro. Banjur tembung sudaning titipan menika adaan saking nginggil grojok-grojok dumugi ngandhap namung kricik-kricik. Namung tes ngaten menika. Yo Petruk banjur kepiye? Mengendikani Kiai Semar. Kakek Semar lumantar kula saestu nyuwun pangapunten yen pinten-pinten pisowanan niki mboten sih bocah wonten ing negari Ngamarta. Kula dhewe niku jane nggih gumun kalih bapak niku. Pinten-pinten dinten bapak niku senengane mung tongok-tongok pungun-pungun sarwi ngalamun. Mila kula lajeng miteran dhateng kakekne kula dedes. Jane wonten napa to? Nah, dangu-dangu bapak niku terus bloko. Yen jane bapak niku gadah gegayuhan kepengin bangun kayangan. Ning kayangan teng mriki sing dikarepke bapak sanes kayangan sing magrong-magrong kados kayangan Jonggreng Saloka, kados kayangan Kaendran, kayangan Sidik Pangudal-udal, kayangane Puradana niku babar pisan mboten, babar pisan niku sanes. Ning sing dikersake bapak niku kepengin dandan-dandan kahananing jagat, kepengin maluya jagat, kepengin nyelametake budayaning watak nista ambet Candala. Lah sakniki pripun to? Ketingale ngoten niki negara sing agung, dasare ayom, tur inggih ayem, ning yen diglecah diteliti jebul negara niki sakniki sorot ngenguwunge pun ketok layu. Sebab napa? Sebab anane sing ana dhuwur mung padha rame-rame, sing ana tengah mung padha regejegan golek benere dhewe, sing ana ngisor mung ngenteni besok kapan padange. Mongko wong ngisor wong cilik niku pun sami bosen, saben-saben mung do disuguhi wong padu, saben-saben do debat. Munine mesti mbela wong cilik ning nyatane pundi? Nyatane pundi? Nyatane sing ning ngisor ya panggah, mawon sing ning ngisor ya tetep wae. Sing ning ngisor ajeg padha megap-megap, jagat niki persasat melu nangis labet pakartine menungso sing do lali Purwoduksina. Kasusilan wis amis, rasa kabangsan wis tipis, rasa katresnan mring sesama wis kinikis. Rasa kawicaksanan ya wis kalis. Malake para narapraja ngumbar janji nanging mung lamis. Peratane negara niki sakniki pun remuk-rempu, luwih-luwih babakan hukum. Peratane hukum pun boten jejeg malih. Ucape para pengarep-pengarep niku boten kena digugu, karepe mung do nuruti nepsu. Mula mboten wige-wige, mboten mangu-mangu nginger pernatan sing baku nerak hukum sing lan saking utamaning laku. Pamrih supaya padha urip mubra-mubru, mula do kendel nyolong bondo negara dianggep ora saru. Yen dielingke malah do ngejak padu. Tutuke pecuca-pecucu. Kowe mono. Mangan duwite negara wetenge nganti mlentu. Bareng konangan dihukum 15 tahun ning lagi nglakoni 3 minggu pun metu. Monggo nek metu ora kudu 3 minggu. Ora kudu 3 minggu niku. 3 menit wae cukup kok jane. Aduh. Petro aja sembrono nggih nyuwun ngapunten nggih ben ora apa jenenge? Ben ora sepaneng-sepaneng banget lho. Men rada fresh pikirane. Ya. Merga niki kula anu terus ki nggih. Niku wis 3 minggu pun metu. Merga tutuke jeksa negara niku terkadang nggih wonten sing gelem dituku nganggo dhuwit miliaran. Lho nuwun sewu lho niki, nuwun sewu. Nyatane sakniki niku kathah para nayakaning praja sing mung do menggalihake kabetaning pribadi, satemah lirwa ing sesanggeman boten migatosaken para kawula alit, ning sing dipikir mung ngendile dhewe. Pun cobi to. Lah sakniki niku kadang yen digagas niku aneh.
perjudian kadosta remi, domino, terus kiu-kiu, nomor tunggal, slot diberantas habis-habisan. Ning jebul sing ana dhuwur malah ana sing do gelem korupsi mangan duwite negara utawa nilep duwite para kawula. Lho, parah pundi jal? Parah pundi niku? Mongko watak menungso niku serakah. Yen nek korupsi upama ora konangan ngono, ibarat wong mangan krosenak banjur anane mung ngarep tanduk wae. Mila mboten momo kaliyan sakniki para kawula banjur padha nggodel bingung nungsang palang numbuk bentus. Merga sing arep dinut sapa? Sing ajeng dinut sinten? Sing arep digugu sakniki sing ngendi iki do bingung. Anane mung padha sikut-sikutan sing kono mitnah kene, sing ning kene mitnah sing kono. Senengane do gawe pawarta ngapusi, malah do seneng gawe berita hoak. Senengane do golek pendhok supaya ketok, senengane mung do golek benere dhewe, nek ora ngene ora. Pokoke pernatane pun berubah selangkrah ora karu-karuan. Mila Bapak sangat-sangat prihatin lajeng tuwuh pepinginan kepengin dandan-dandan budayaning watak nista. Kepengin mujudake manunggaling kawula kaliyan Gusti, kepengin maluya jagat, murih jagat niki ayem tata titi tentrem warata tias bagya mulya cekap semanten ingkang dados atur kula mugi dados penggalian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis ngene wae beres iki. Wah nggih, NB. NB ku yo apa Petruk notebook. Kula nggih boten ngertos NB niku napa ning wau Bapak nggih NB ngoten niku nggih. Niki namung kula pokoke sing saking Bapak kula aturke sinuwun kula, sinuwun sesembahan kula. Iya ya Petruk. NB niki nggih. Sanesane niku Bapak nggih kepengin dandan-dandan mangun wewangunan kadosta papan panembah, papan pawiyatan, papan kesarasan, papan olahraga, kolam renang lan sak pinunggalane. Nanging sinuwun sareng pinten-pinten ayahan kala wau dipun ayahi jebul nuwun sewu. Kadang bau saking dasaripun sarwi cingkrang mila persajan kemawon cupet kirang dana. Lah. Bapak lajeng lenggah sarwi pungun-pungun ngalamun. Nanging sak sampunipun ngaten Bapak lajeng nampi sasmitaning Jawata bilih murih kasembatan gegayanipun Bapak menawi kakekne Semar saged mundi pusaka werna 3. Inggih menika setunggal pusaka Jamus Kyai Jimat Kalimasada, ingkang nomor 2 menika Payung Tunggul Naga, ingkang nomor 3 Tumbak Karawelang. Mila lajeng ewet papan perkewet ing atase mung batur kok badhe nyuwun ngampil pusakaning ratu menika mboten pinanggih ngakal lan nalar. Mila Bapak lajeng matah mitungkas dhateng kula truk. Kowe matura karo Gustimu ing Ngamarta. Aku ora wani ngampil siji-sijine srana Gustimu derekno menyang Pradisan. Surasane niku dimen wah angel nurukke suarane Bapak ki. Surasane dimen nguningani greget gumregeting para kawula nggone padha mangun praja, mangun wewengkon menika sinuwun pun monggo dipun penggalih. Monggo kapenggalih, monggo. Ya Petru, nanging utamaning jeneng ingsun nedya mundhut tetimbangan kelawan para kadang. Menika kok prayogi sanget sinuwun? Menika prayogi. Wonten samukawis menapa menika prayogi tetarosan kaliyan ingkang kadang. Werkudara, ana perkara iki kadiparan pamrayogamu. Wah. Ora usah kesuwen. Ayo saiki mangkat menyang Karang Kadempel. Biyantu marang Semar nggone mbudidaya murih becing wewengkoning Pradisan. Yen perlu pira ragate Werkudara saguh nampa tumrap kebutuhane Semar. Syukur yen ngono Yayi, Dimas Arjuna kepiye? Senadyan Arjuna ugi mekaten Prabu. Menawi wonten kekirangipun Janaka sagah bantu murih rancaking anggenipun Kakang Semar badhe mbangun. Senadyan pun kembar ugi mekaten.
Senadyan pun kembar ugi mekaten menawi perlu kesatriyan sawut jajar miwah bumi retau dipun gadhekake kangge kabetanipun Kyai Semar. Waduh, kowe nganggo gadhek-gadhek barang. Ya muga-muga tenanan. Ora mung mandheg rasan tok. Sebab sok akeh priyayi gedhe-gedhe nek janji mung mandheg rasan tok. Sok do mila aku nek dadi sok dalan kene tak aspal. Barang dadi lali. Janji tinggal janji. Neng moga-moga iki tenan, moga-moga kabeh janji terrealisasikan. Lah nek kelakon do mbantu kabeh, aku sing dadi bendahara. Petruk ndleming ngopo? Mboten kok. Mboten. Mangirumin Yai. Megat 5 sawetawis sareng Yai sami aji nampi aturipun Petruk kok lajeng aturipun ingkang raka mboten kapenggalih. Nuwun sewu sinuwun. Semunipun sinuwun Dwarawati kok mboten rena ing penggalih kawruh ana Petruk. Kawruh ana menapa? Ora. Aku tak meneng sik. Lho, lah kok semunipun mboten rena ing penggalih Petruk kula wonten dawuh Koko Prabu kok bakal ngersake mundhut ngampil pusaka Jamus Kalimasada. Oh, lah ngaten. Lajeng badhe kagem napa niku? Negara Dwarawati lagi ketaman pagebluk. Bisane mulya rengkaning praja lamun ditumbali Jamus Kalimasada. Oh, ngaten nggih. Dadi cethane Dwarawati sagedipun mulya rengkaning praja menawi dipun tumbali pustaka Kyai Jimat pustaka Jamus Kalimasada. Ngaten. Mengkono Petruk. Oh, lah nggih. Monggo mangsa bara anggenipun badhe menggalih. Neng nuwun sewu lho, nuwun sewu niki. Dwarawati menika ingkang jumeneng nata Sang Marting Jagat sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Monggo menika nadyan titah swantah nanging titising Sang Hyang Bathara Wisnu dewaning kabagyan. Monggo Wisnu niku tukang dandani jagat, tukang ngayomi jagat. Lah yen negara Dwarawati sing ratune titisaning Wisnu wae negarane kok iso ketaman pagebluk, mendah negara liyane kaya ngopo rusake. Mongko negari sanes-sanesipun ketingalipun malah ayem mawon kados Ngamarta, Pancala, Panggombaan, Wirata, Mandaraka, Lesanpura, Kumbina ketingalipun nggih ayem-ayem mawon mboten wonten napa-napa niku. Lah kok jebul Dwarawati ingkang ketaman pagebluk ning ngatos-atos lho sinipun, ngatos-atos. Engko gek-gek niki Kresna palsu. Bahaya. Jalaran jaman sakniki barang mitasi niku kathah lho. Kathah sanget niku. Iya Petruk, sakniki wong nyewake sandangan wayang wae akeh. Aning kok iso ireng ya iki ya. Kok iso cemani ya nek menyewa sandangan. Ning tetep ngatos-atos lho niki. Mila jumbuh kalian atur kula ing ngajeng sampun ngantos wonten tembung undhak ing wawarta sudaning titipan mbok menawi nggih wonten mriki niki jumbuhing tembung menika. Pramila yen kula wonten mriki niki jumbuhing apa jenenge? Yen kula prayogi negari Dwarawati dipun uningani, dipun taliti langkung rumiyin yen cetha-cetha Dwarawati nandhang pagebluk. Monggo nanging menapa mboten langkung prayogi kangge menggalihake kawulane dhisik. Yen wis cukup lagi mikirke wong kono-kono, lah wong sing kene wae mbutuhake kok malah arep dienggo bantu wong kono-kono. Pripun niku? Tur malih sinuwun menawi wonten karang kadempel pustaka Jamus Kalimasada niku mboten badhe pisah kalian paduka. Nanging menawi Jamus Kalimasada sios katur dibeta wonten Dwarawati badhe kangge tumbal. Dinggo tumbal niku biasane api-apike lho niki nggih. Api-apike niku nggih mung dipendhem dinggo adal. Iki kepeksa ingsun ingkang paring wangsulan. Oh nggih,
Neng nuwun sewu kok semunipun Sinuwun Ndarawati mboten rena ing penggalih kersane Petruk. Kowe ngerti Tom? Yen nggone bapakmu kepengin bangun kayangan kuwi sejatine luput lho. Luput pripun? Lupute bapak nggon ngendi ora? Ya genah luput. Kayangan kuwi nggone lenggahe para dewa. Lah kok dadi arep dibangun karo bapakmu iki karepe piye? Kuwi padha karo wis wani nyahak wonanging para Jawata, ngerti? Oh, lah kose ngejak geseh nek ngene iki. Ngene iki carane ngejak geseh. Nuwun sewu. Jare sampeyan ki titise Sang Hyang Wis